ana hayo barang nimas ana tapi wajib telaske sida asih beraya iki uga dimonitor lumantar Amsterdam no. Oh ngono. Bapak Oka Wibowo uga memonitor iya. Ngaturaken panuwun iki ya selalu mengikuti awake dhewe ana ing channel YouTube Astra Brata Media Pak Oka Wibowo. Icete akeh banget no. Mengko disambi mlaku. Sing pesan WhatsApp. Iki apa iki? Matur nuwun Mas sapa? Oh Aulia. lagi tak waca. Ya, matur nuwun Mas. Ya, Sinta Widya Palupi berdiri dengan buka lo. Ya. Dengan berdiri pelan-pelan wong ayu. Yuk coba kaya ngapa. Aku kang setya satu lanjut. Kalih rambahan ya. Mugi entuk berkah ing widi kanthi kamong tansah lipat panyu Kagem dulur 99 sampun dipun pinangkani langgamipun setya tuhu ugi
Ugi katur para sedaya panitia kang sarta perangkating desa. Mugi kenging kinarya jampi sayah tamba kesalahan lho. Mangga aku kang setya satu uga iki saka Pak Bayan Kareji ngono nyuwun tembang tresna ya engko dipinangkani alon-alon karo mlaku ya no ya monggo lajengaken Mbak. Telaske mugi antuk berkahing widi ati kamung tansah limpah banyu matur nuwun Dik sampun ngaturaken tetembangan setya tuhu alon-alon waton kelakon mengko ki pamundhutane gandeng akeh mengko ya ditata ya no iya sak bisa-bisa dipinangkani kabeh nek wektune ana ngono ning wis dhisik iki Mas Gareng sing saka Pacitan tak aturi minggah ana ing pepanggungan ya merga saka kersane panitia kang sarta Pak Dewan ngersake Mas Gareng saka Pacitan mangkono diwalik slindro sepote ayo kanggo ngurmati nganggo serampat ngono mecah marang sepining swasana mangkono ya Mak monggo Mas Gareng kula aturi minggah wonten pepanggungan Mas dadekke ca ya